Terus bos, saya aku pasrah apapun keputusan Anda, saya terima bos. Karena saat ini tadi saya sudah nggak bisa berbuat apa-apa bos. Wes gak usah memenuhi janji aku. Ya wes, berarti sesuai perjanjian Dik Wingi, awakmu kan wes gak iso nepati. Dengan sangat terpaksa dan berat hati, awakmu tak pecat, Ton. Ya wes, Bos. Apapun keputusannya sampean, tetap tak terima. Nak panjen dino ki aku dipecat, gak apa-apa, Bos. Wes. Aku pamit, Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ton. Yo semua sarana milik kantor dibalik nih no. Iki ya, Pak. Tas, tas, jaket, sepatu. Yo, kafe. Ini saran kemas. Sepatu. Sepatu barang no. Ini kan kere nih nyeker tentu. Ya wis bos, aku pamit. Iki mosok sak ditira dhewe THR, bos. Apa? THR? Kowe iki lho metu tak pecat kok njaluk THR. Nek THR ya teh pucuk ora apa-apa, bos. Ya wis aku pamit bos aku ya. Yo. Assalamualaikum. Wong motor iki apa sih? Ka, bandamu pedah ontel ning gromah kok. Jupun ngreget-ngreget ning gone. Bos. Bane rene iki. Geger ana ning kono lho. Pare ndinding ning kono-kono ae. Oke. Ngono ae dadak tekon. Apa, Bang? Padane nggonmu. Terus panene kapan kira-kira iki ndamu iki? Paling kok sore ndut iki. Kok sore kok panen. Saking kowe to, ya agung kembange urung tekok panen. Ya wis aku kok tak melok ngewangi lek ngono. Kuwe oleh jene kentuk opo ya dianggir nggo gaco iki. Ora genah sawahku lho watu tok. Wis sawah padahal nang makadam iso watu tok iki. Empat terakhir mendangir watu kok orang kayak bigu aja misalnya karena aku yang ngono kayak uang tuh nyapa kok jepepang nih kono oh iya kok sentun aduh masa sentun aku pedot kok jat pedot aku terus kenapa di kono apa nih ya kenapa Ton lagi Ton? Ton? Siapa we tak sarok we engkau? Aku gendut kok sok we lali dah. Ora peduli gendut bah gendut. Aku pedep aku. Aku kurangnya nek separuh tambah ono. Ya gendut tak dure kamu tiba marani wong bledos. Aku mau bledos iki wis ngobos. Dan tak baru separuh, engko gablek duwe pura, kurang aku. Ora nek duwit to, urung panen. Weh, saenake wis ditambul, ditambul. Apa maneh tambul?
tambah air anak kok tambul damput wis minggato enak ra gablek apa-apa iso kaya ngene nyapa to wis aja ngotong kake pejepol iki aku pulterasi aku ya pulterasi napa dah ya gara-gara raimu itu aku nyapa lah aku karo kaya ngene dipecat gara-gara raimu kok nyapa piye to walah wis sudah dipecat to bakno karo juragamu matamu lah dipecat ora ngene iki modele walah tun tapi mbok yo aja kebacut sampe kaya ngene to tun wah aku stres gara-gara stres yo stres tapi po yo kudu sampe kaya ngene aku sakit kehilangan pekerjaan gara-gara kowe tak saruk lho wengko oh, malah pekerjaan lho ilang sitok yo golek neh melok kerja mau kidi apa piye di jangan kerja sesuk kudu mulai aku pinter tun nyitak botol sentun mohon melok muki dewi nyitak botol punya level tondut yo rarane mandor lagi gelem aku ya to yo enak nyitak botol di mandori belawe harus di sentun ratakan kerja abot lundut apa melok aku piye kirim barang apa melok melok gue kerja apa tondut itu kelasnya sentun lah yo kirim barang barang apa panenan telo kirim neng pasar aku suruh penggamu bendino ya rambut jaji nawani aku terus sekarang aku kerja apa tuh don ya paling ramah anjur nih lu duh karena aku rara ini gak aku koyong ini buru-buru kue ya akhirnya soalnya melo aku panggil iso dadi mandor melo mungkin dia iso dadi mandor tuh don mandor kelontong tapi enaknya kok mandor kawat ngono benjiret aku penak mbok geresek iki aku susah panggah mbok resek minggato kabeh lho minggato kabeh minggat kene kok ning kene malah kruyuk wong darai wong gedeng malah repot kancamu niki tak saruk kabeh wing kemana aku ora mundur mbok ridho raimu masalahnya blek wis tenang tenang no pikirmu kowe njaluk piye omongo ki ndasku sing mbau andul ki tak enteng-enteng nih ya Ndut, baru kita omong aku ya tambah isik saiti kan ya rapopo ya sih, panjang niat pengen balas budi aku berga aku kaya ini gara-gara kowe tapi panjang pengen niat nulung aku iya di iya don lah ya gelem nulung aku tenan gelem nulung aku tenan ya wis lah iso balik ini pekerjaanmu rapopo aku udah rencana ini iya piye? Ane ora gak masalah wis ngesane. Ane tenan ora wae. Lah kowe langsung kayak penggan aku tak jauh tulung ngene masa ora gelem. Ya wis ora apa-apa. Wis saiki ndang mule. Aku rada gede ana ndut. Ya wis ndang mule ya. Wis saiki lali nang ndi? Wis pokoke aku iki gua. Iki gua ya, iki gua. Ya wis guaan pokoke aku gede ana mule iki. Yo. Engko disusun nang iki gondi. Bayar cicilan Bu. Nggih, napa mboten Pak Senten? Pak Senten pun kula pecat. Nggih, kirang sinten? Den nggih kula cek riyen. Nggih. Kirang sedasa. Nggih, nggih. Sampun nggih, Bu. Nggih, monggo. Monggo. Nggih. Tas, HP. Tulang. Yeah!
Ayo, Mbak. Ya Allah, Mas. Untung ki mau lenek sampean, pamogane sampean ki mengaku dadine koyo piye? Alah, biasa, Mbak. Aku iki sesama manusia saling tolong-menolong biasa aku, Mbak. Enggak perlu dibahas. Ki sajane ki sampean sapa to kok gelem nulungi aku iki? Alah, Mbak, aku nulung wong ora perlu tak didune sapa aku. Aku ikhlas nulung wong. Mbok dibuka to wi cadare aku pengen nero. Apa perlu tak buka, Mbak, ya? Iya. Wis, Mbak, terpaksa tak buka sampean jaluk ngono. Loh. Kowe tobane, Ton? Iya, Bos. Ya Allah, Ton. Gak nyongko kok sing nulungi aku kok kowe to, Ton. Diingingi kowe tak sia-sia. Saiki malah kowe sing nulung aku, Ton. Gak apa-apa, Bos. Ini hukumnya wajib nolong sesama manusia. Ora penak, Ton, aku ngene iki. Gak apa-apa, Bos. Tenan aku ikhlas lahir batin, Bos. Terus ngene iki piye aku bales budi ning gonamu, Ton? Ora perlu, Bos. Aku wis omong tok ikhlas aku nulung. Wis ora, Ton. Terus ngene iki awakmu njaluk apa? Njaluk imbalan apa? Wis to, Bos, tenan aku ikhlas, Bos, ngulur sampean. Ora, wis to awakmu njaluk apa tak turuti tenan, Ton. Tenan. Ora, Bos, tenan aku ikhlas kok, Bos. Lahir batin aku ikhlas. Gak njaluk imbalan apa-apa aku. Wis ngene, Ton. Lek awakmu tak tawani mo, apa awakmu melok balik kerja ning nggon aku neh apa piye, Ton? Ngono apa piye? Apa perlu aku sik kerja ning kono, Bos? Iya, Ton. Ketoke kok luwih aman lek nek awakmu. Jen gak nyongko, Ton. Aku bakne awakmu kok pinter karate. Ya aku belajar karate wis suwi, Mbak. Nek 10 tahun. Lah ya wis ngono ae ya, awakmu sesuk bali kerja nggonku ya. Yo ngene lho, Mbak. Karek Pakno piye sik gelem nerima asune. Wis to, masalah Pakno gampang kok tak yakine. Nek sampean ya, Bos. Yo. Ya wis terserah, Bos. Aku matur suwun. Masalahnya dino ki aku ya butuh pekerjaan. Lah, mbok yo ngono. Sesuk nganu ya sandanganmu karo montor jupuke ning nggon biasane ning nggure omah ya. Berarti mulai sesuk wis kerja. Yo, mulai sesuk. Matur suwun ya, Bos ya. Yo, aku sing suwun ton gunamu tenanan ton. Jolane lho ya sesuk lho ya. Sesuk ya, Bos. Oke, oke. Yo wis aku tak langsung rene ya. Oh, hati-hati lho, Bos ya. Hati-hati lho, Bos. Ini nggone perampokan gede begal, Bos. Sing hati-hati tenan. Heeh, ton usume koyo ngene, ton. Sujune aku mengko ya pas liwat ini. Wis ledon ya. Ya ya ya. Tenan ledon ya. Okay, sesuk aja lali lho. Siap, Bos. Ya, nanti ya. Assalamualaikum. Salam. Yes. Akhirnya rencana aku sukses. Besok sudah mulai bisa kerja. Aduh, ndas ku rasane rong dino kaya pecah-pecah di. Rasa sambat ta wis, gak ketok se loro iki. Ra aku ya ajur iki. Teh kurang ajar sentoni. Perjanjiane kan ketok-ketokan, ora tenanan. Ndas ku iso dikarat kaya pecah rasane rong dino isan. Kok mari-mari. Saya gliyeng ndas ku. Kang diralah iso ajur cepat balunge jelas iki. Menengae tak tambanan itu. Perban wis wis penak urung iki. Wah, kene iki rasane, Jan. Yo. Kemotot. Sorry. Tolak kene kok. Sorry, Di. Gak patek ketok motoku mblereng. Rasakno, Di. Sentuh nek metu anake dhewe ya. Didenda ya, Di ya. Jalu dhuwit sing akeh. Iki golek tombo, Di. Karo iki golek bakso ya, Di. Jujur kae iki. Lah yo golek rono dhewe to. Kok mae lho kok anu. Tambani yo protes ae iki. Kene. Piye? Ah, gak ada. Mudak penak apa gak? Ada. Kok kayak sendok tadi? Saya malah karpe piye gak malah-malah ngetok ae. Ton, Mas Ton. Ton. Piye to iki jane perjanjiane lho. Etok-etokan aku mbok antem tenanan piye iki ndasku lho. Si aja mikir kuwi sik. Nyawang aku saiki piye? Wah, piye nek iki patok wis sigar iki. Rahangku lho cepat kabeh balunge iki. Iya sing di ngono sak telu. Aku wis kelakon kerja tenan sik terus dibasik ngono di.
piye? Di situ ngepiye iki? Piye iki lho jasku lho ora kena gini. Ya jago lho saiki piye sih? Apa sampe ki lorong ngono sak dipikir. Penting aku nyambut gawe sik iki lho. Kowe penak rek wajur iki. Kowe kebacut ora cocok karo perjanjiane. Lih, jaremu tatokan mbok tonyo tenanan iki lho. Eh, bos iki ndelok ning cedekan ora tak tonyo tenan iki kentara nundut. Ayo, terus iki piye urusane? Alah yo jempet loro ramben dino. Aku gak ono dhuwit karo mung kidi kok tak ngene mertombo. Tak muru pra nyambut gawe lagi rong dino njaluk dhuwit. Ya wis utang ono wis. Utang. Yo trauma aku ngutangi kowe. Yo utang wis. Rusaknya aku dingin aneh kayak gini mertombo. Lagi kiranya apa-apa lo don? Wah, yes. Gitu ngeton. Piro-piro kalau lo don? Wah, wes impas toh aku bareng bukti. Melarat, saya kira kerodok pena, yo pas to, ngono lo dud. Berarti balas dendam ya karo aku. Orang ngono dud. Aku kan iso mung kowe tenan nyedek kowe kena virus melarat. Iki aku lebih baik menjauh oh, ngono lho. Sebenarnya aku nyambut jauh lho. Ya tadi, lah loro ini biasa, ndelok to. Biasa patakmu iki. Wes loro ringan. Lho iki ndasku bentet lah. Lho. Eh, segini guys biasa ini guys. Dona dokter, dona dokter. Pira-pira kono tetun. Ora enek, Ndut. Aku lagi kerja rong dino iki. Wis ngono aku nang kene suwi-suwi berbahaya berisiko lho, Ndut. Perlu jaga jarak lho, Ndut. Aduh. Wah, aku ya kuatir marat lho. Ternyata corona ini memang penyakit menular tapi melarat luwih nemen. Podo cara menuari podo kok sentuhan. Lebih baik aku jaga jarak demi aku, demi aku dan aman gak marat kaya ndisik. Gak aman, gak tau. Yang penting aku penak orang ngurus. Wes, sekarang Ndut golek selamat. Kalian-kalian Ndut hukum karma ora iso kata luar sana apa yang tak rasanya bakal mau rasanya sak pinter-pinter yang aku mencolok mesti enak ke cengklok kok malah dengan alamu diwa tuh Ndut? Ya maksudnya sentun sembarang Ndut kecik ketitik kok rupamu Ndut? Kok rupaku toh?